tua iki saya lali soalnya. Ya. Nah, ngono kuwi lho sembodo. Sinden piro sak yuta? Ya. Nyonya, ndak marahi penyakit. 2 kali lho. 2 kali dasmu we. Iya. Tak percaya lagi. Ora iso pisan kok. Sama klaten. Wes bubar weh. Yo, gandane kosike. Kok 2 kali kok njur mundak terus carane ngene iki aku leren le dadi dalang. Wira swasta. Iki lho, domong dhewe iki. Piye muni piye? Nah, Ayo iki, tak siang to. kuwi sing megua. Sing klaten nurun dadi 2 juta. Ya, padake cah tipis. 2 juta lah. Ya. Dadi 2 juta ya. Wiyagone pira wiyagone? Anakku wis sekolah isangone peke ben esuk 2 juta nya.